Kawis tinggal sampun satoto temanten putri Sang Diayu Arika Ladi Asifa sarjana pendidikan putri saking Bapak Suwarkam Ibu Sulastri sampun paripurna ngenyong lulur sari 12 wadono keparengipun badhe kawijilaken saking tepas wangi tumuju dhateng sasone di Sasana Mulya ingkang saperlu kalenggahaken wonten ing papan palenggahan temanten kekalih. Ugi kadang cucuk lagu Mas Yogi kalian Mbak Sia ugi sampun samapta ingkang minangka cucuk ing lampah temanten putri tumuju dhateng sasone di Sasana Mulya. Wijilira sang temanten putri lampah ira alon bijilira sang temanten putri lampah ira alon pasuryane sumunar hanganmu solahira wingit lir widodari tumurun hanyebar kang puspita sari sari lir widodari tumurun Wijilira temanten putri saking Tepaswangi kinurmatan ketawang wijil wigaring tias Santi Niskala nirkumalane kang pramundhita sirna kang durgama sinaping kaheningan keparwa kalon arep buka waraning pahargyan temanten ingkang sinungging ing pralampita ginupiti langening budaya luhur mugia saged dados tepa palupi sang hyang ingkang tansah marsudi dumateng ing kautama kawistara sampun mijil temanten putri Arika Ladi Asifa kakanthi dening Bapak Soebuan Bapak Suwarkam Ibu Sulastri sampun dumugi papan palenggahan tumuli badhe kalajengaken ambedol wujudipun Sekar Mayang Sekaran di Mancawarna kepareng Bapak Arkam maringaken wujudipun Sekar Mayang dhumateng Joko Kumala Paramangsudi utawi
pagerayu pager bagus monggo. Kembar mayang kang pindhanipun wit apurwa sawiji wit bawane pangkiblat papat jangkeping panggihipun temanten kekalih godhong mega rumembe asradun lan udan oyote bayu bojro Sang Joko Kumolo prawan Sunde kang sampun nampi wujudipun kembar mayang minangka tandha mbok bilih temanten kekalih badhe kapanggihaken handut luhuring budaya. Sasampunipun katampi kepareng ingkang asta kembar mayang kakung. Nggih, kembar mayang kakung monggo tindak ngajeng. Terus ada pesona ke manten cowok ya. Sejajar, sejajar bareng. Ya. Jumangkang lumaksana Joko Kumolo ingkang sampun kepareng hangasta wujudipun kembar mayang tumuju dhateng temanten kakung Bagus Wildan Novriawan ingkang sampun sawetawis dangu nyarantos wonten ing Wisma Palerman. Sedalu natas ngenya meninta dhateng kanugrahaning Gusti ya sing ngecet Lombok salat tahajud nutupi babahan nawasa ingkang pinandheng amung pucai Gunung Duksina kinemat temuting wardaya bebasan jagat bisa renegem saprica ginugut gedene nanging sanes jagat ingkang gumelaranipun jagate temanten kakung pribadi tanggaping sasmita Bapak Swarkamsa Ibu Sulastri tumulih nganti ingkang putri tumuju ing saksana pinanci nenggih saksananing panggih nolak endahe dening budaya caranipun para raja para leluhur ing tanah Jawi ing pangajap ngalap berkahipun mugi putra temanten ngenya mangun bebrayan ing mangke sageta binerkahan dening Gusti Sang Hyang Maha Agung sampun katata dening janipun Ibu Juru Pangrengga Busana sasana panggih temanten utawi saksana pinanci jumangkala maksana Bapak Swarkamsa Ibu tumuju ing sasana panggih temanten. Kembar mayang kang pindhanipun wit apurwa sawiji wit bawane pangkiblat papat jangkeping panggihipun temanten kekalih godhong mega rumembe asradun lan udan oyote bayu bojro Isi saya mau geser. Sang Joko Kumolo prawan Sunde kang sampun nampi ini tindak ngajeng nomor telepon kerja ini coba bersihkan itu nggih sekedap ingkang ngasta bubak kawah utawi ingkang ngasta pikulan bubak kawah kula aturi samapta sawetawis ingkang saperlu kula aturi joget sawetawis nggih sekedap gendhingipun monggo ingkang ngasta bubak kawah kula aturi samapta ing ngajeng. Hey,
Dipun tutukaken jogetipun setunggal padha srampat. Saderengipun buka kawat dipun rebut kula itung rumiyin. Buka kawat dipun rebut kula itung rumiyin. Mboten kepareng rebutan nggih. Setunggal kalih tiga monggo. Sampun samapta temanten kalih ing saksana pinanci kalih tinggal temanten kakung Bagus Wildan Novriawan ingkang kadharaken para sesepuh bini sepuh keluarga saking Bapak Agus saha Ibu Ulul Imanah hananti ingkang putra Bagus temanten tumuju ing sanandhaping janur kuning saking tetembungan janah murcahya kun fayakun ning cipta kasebatan gayuh kaswarganing Gusti lamun kok kita tansah manekut ning dhumateng Gusti ingkang Maha Agung pinandengan cucuk lampah Panjas Moro Bangun miwah Dewi Sekartaji Galung Condro Kirana pasmonipun ugi temanten ing benjang guyub rukun kados dene Panjas Moro Bangun miwah Dewi Sekartaji sampun abrajeng katuraken panggih temanten kanthi liru Sekar Mayang kanthi sarana silang ingkang asta Kembar Mayang Sekarat di Moncowarno kepareng liru Sekar Mayang kanthi sarana silang. Aku dikesuting. Mundur raketa karo mlaku. Liru Sekar Mayang kanthi sarana silang pratandhani ambek bilih tiyang jejodohan. Boten namung antosnani ingkang garwa. Nanging ugi kedah antosnani dhumateng sanak kadangipun. Dhumateng kulawarga agengipun. Sekar Mayang minangka prajanjen saking Joko Tarub miwah Dewi Nawangwulan nalika semanten. Saiki baru mesem. Bapipun sang Dewi Nawangsih kadamelaken wujudipun Sekar Mayang minangka kangge pamoripun temanten kekalih. Sampun agrajeng kapandu dening Ibu Puput Ayu saking Blitar. Temui temanten badhe sawatan gantal. Enggar dumados saking suruh binulung apa ta wergini. Sajuga kaya sajuga walita wis tinodrat dadi jatuh kramane. Temui ajawan asta.
Ginambaraken pepanjanipun Bapak Adam lan Ibu Hawa wonten ing Jabal Rahmah. Jabal Gunung Rahmah tresna ingkang suci. Linambaran ros tresna ingkang suci mugi temanten nggih nyemangun bebrayan tutup dunya, tutup akhirat utawi praktek jelahan. Sumungkem dumateng ingkang garwa Arika dimanten bagus pisan. Pimaringan saka saking para banyu amarta gesangan banyu panguripan kawin Gusti Kang Maha Wirangkung ing pengajap saged asrep ing penggalih pingaringan watak ingkang sabar pindhane guru bengawan weteng segara kang saged momong sakaliring ren. Bapak Ibu swarga sampun paripurna nggenya paripunjukan dhumateng putra temanten kekalih. Jajar sumanding siap wajo temanten kapandu diridanipun Ibu Tupun Ayu temanten tumuli siningepan sindur ingkang amarta rekta saha seta. Sampun samapta Bapak swarga Betasan anggenipun angrentuh dhumateng putra temanten karengkuh dados tunggal tumuju ing sasana edi sasana mulya kinurmatan ketaman laras moyo. Sumangga Bapak swarga. Palugon lakune lekas Palugon lakune lekas Lukita linuding kita Kadung kadeng melamun mangga rahayu Pinan dengan cucuk lampah Sampun samapta Bapak swarga bebasan anggenipun angrentuh dhumateng putra temanten karengkuh dados tunggal tumuju ing sasana edi sasana mulya kinurmatan ketaman laras moyo. Sumangga Bapak swarga. Palugon lakune lekas Palugon lakune lekas Lukita linuding kita Kadung kadeng memangun mana rahayu Pinan dengan cucuk lampah Panjas mula bangun miwah Dewi Sekartaji Galuh Condro Kirana putra ing Doho ya ing Kediri dados kekundangan kagem temanten kekalih nggih nyemangun bebrayan satemah saged gendong rukun lamun Toka Condro lampahipun temanten kekalih tansah kekangken asta bebasan tani ginggang sareng nyebut
pinara sasra ingkang belum kumujur kulut temanten kakung bagus warnane temanten putri ayu rupane sosok wadhahe kendi cocok rasaning ati patembayar tekak genyo mangun bebrayan boten namung ing donya nanging antos dumugi ing dalahan datan saged kapegak katresnanipun dene bapak Suwarka ingkang jumangkah utawi lumaksana ing ngarsa pasemonipun minangka tularga dumateng putra putrinipun miwah para keluarga paring tuladha kang becik dumateng putri kinasih miwah putra ingkang den kudan den kegadang dening Ibu Sulastri ingkang tansah tuturi handayani bebasanipun jumuruk karsanipun ingkang Rama saha ingkang putra manten kalih temanten kakung saha putri kang pindhanipun Narendra Wimagarwa Parameswari raja muda ing Surakarta hadiningrat katulat dening para kadang para sentana kulawarga ing prajak ugi berkahipun tumuju miwah tumurun dumateng ingkang putra putri kinasih sampun weh dumugi ungyang kang pinuju papan ingkang sinebya Bapak Arkam anggenipun hanganti demateng ingkang putra temanten kekalih kapangdu tringgalipun Ibu Puput Ayu ingkang pranata panggihipun temanten kekalih dumateng para kadang para pengiring para keluarga saking Blimbing saking kasatriyan aten keluarga saking Bapak Agus Ibu kasemanggaaken Bapak Ibu kursine dipun padosi piyambak nggih monggo dipun padosi piyambak kursinipun paripurna Bapak Arkam badhe nglajengaken adicara sajengipun nggih menika adicara pangkon utawi bodo timbang nggih dipun foto nggih monggo bisa malih dumateng para keluarga saking Blimbing watune pinarak lenggah ingkang sekeca wonten papan palenggahan ingkang sampun sinawisaken Bapak Arkam lenggah tumuli temanten kakung badhe lenggah ing jengku kanan temanten putri ing jengku kiri tumuli astanipun Bapak Arkam hangrengkuh dumateng putra temanten dening Ibu Sulastri badhe tanglek dumateng garwanipun Pakne sausé panjenengan mangku marang putramu adus endi Pakne nek diwakili boten penak nggih kersane matur piyambak mawon Terus pundi Pakne apa pundi suka jalan-jalan istri kali udah egoiskan juga Arika kali Mas Wildan iku sakluluan podo abote tapi luwih abot maneh nganggo sampean Bu pulang suli nggih terus Ibu Sulastri tanggep dumateng Pak Arkam ning abot endi Pakne podo abote sing luwih abot mangku sampeyan Bu dari pun sampun Mbak Arika Mbak Mas Wildan boten bedakaken pundi putra mantu pundi putra piyambak sedaya karengkuh kados dene putra pribadi tumuli Bapak Arkam badhe nglanggahaken putra temanten niatipun bismillahirrahmanirrahim niat ingsun lungguhke anakku sak karone lungguh kang mantep atimu kang madhep yo le yo nduk
kuwi tak tandur uga-uga uripmu enggal makmur luwih bapak lan ibu. Terus kegadangan utawi pangajap utawi cita-citane sampun santata lenggasyat mojo temanten kapandu dening ibu juru pangengga busana tumuli temanten kali badhe nindakaken adicara kacar ucul. Temanten kali badhe nindakaken adicara kacar ucul. Temanten kakung Hanyuntak Gunakaya tandha yekti tanggal jawabing garwa. Tanggal jawabing piyantun kakung dumateng garwanipun inggih menika sandang, pangan lan papan. Sandang lair wujudipun solah bawa muna-muni ingkang sae. Pangan lair wujudipun dedaharan, pangan batin wujudipun kamruh ilmu ingkang sae. Papan lair wujudipun balewisma, papan batin wujudipun swasana ingkang ayem tentrem, sakinah, mawaddah lan warahmah. Tumuli badhe katitipaken utawi kaaturaken dhumateng Kanjeng Ibu inggih menika Ibu Sulastri inggih Bapak Arkam katampi dados pangeling-eling nggih dhateng temanten kalih mangke saksampunipun panjenengan gesang mulya mugi tansah enget dhumateng Rama lan ibunipun. Nanti apabila sudah hidup enak selalu ingatlah kepada bapak dan ibu. Salajengipun paripurna mengaten tumuli temanten badhe tembul bujono utawi dahar sekolo walimah. Temanten kali badhe nindakaken adicara tembul bujono utawi dahar sesarengan. Monggo. Pagrayu utawi sinebat Prawan Sunti ingkang kala wau kajibah ngasta kembar mayang sakmenika badhe lelados dhumateng kang pindhanipun raja lan ratu. Temanten kekalih ingkang badhe nindakaken tembul bujono utawi dahar sesarengan. Monggo Mas Wedan, Mbak Arika ini dahar sesarengan. Dimulai dari Mas Wedan dolan dateng Mbak Arika rumiyin. Nah, piringnya rada diangkat Mbak Arika iki. Lah, ngoten sing moto ben-benak. Nggih. Nah, saja ini sudah digurui ya. Wis ora marahi. Alhamdulillah. Sampeyan gantosan Mbak Arika dolan dateng Mas Wedan. Sing kathah mboten napa-napa nggih, Mbak nggih. Sing akeh. Nah, sendoke dikebaki. Bismillahirrahmanirrahim, macet ngono. Keliru diulangi, jangkutnya dipegang. Mas Wedan yang megang piringnya. Nah, ngaten. Nah, bismillahirrahmanirrahim, macet ora apa-apa wis sah dadi bojone, nggih. Sakmenika sareng Mbak Pupu nggih. Sareng saling menyuapi. Diketingalaken dateng bapak lan ibu nggih. Rukun mulai dina iki nganti selawase. Ora kena padudon, ora kena rebutan bener. Ning rebutana salah nek jare wong tuwa ngaten. Dahar kembul sampun paripurna. Temanten kekalih ngraosaken nikmatipun gesang, ngraosaken berkah saking Gusti awujud dedaharan ingkang minangka tekedan saben dintenipun. Pramila wonten bebasan enak ya wong loro, enak ya wong loro. Terus kedahipun nggih enak kedahipun tiyang kalih. Sapunika ngunjuk toya
sing diunjuk manten anyar biasanipun rujak degan ijo sing nembe woh sepisanan nggih pangajapipun mugi temanten putri enggal pikantuk kanugrahan utawi momongan kowe ngapura krami pelan-pelan saja nggih pelan-pelan saja nggih sing moto ya ben pengin sing durung duwe pacar ya ben kang pengin Toyo Marto nggih Toyo Banyu Marto Panggesangan unjukan pawing Gusti ugi saged sinebat Toyo Prawito Sari Toyo Banyu Prawito menika rasa sari-sari ning banyu ingkang dipun unjuk temanten kekalih sampun paripurna adicara kerobongan Bapak Ibu tumuli badhe Bapak Arkam badhe mapak kadang besan tresno nggih ingkang saperlu kakangge lenggah wonten papan palenggahan ingkang saperlu badhe sinukeman dening putra temanten kekalih monggo Bapak Arkam dimandhaken. Oleh bantuan masyarakat. Temanten Putri Tondo Yakti minangka jajaring putra ingkang tansah imut lan sungkem dhumateng ibu lan ramanipun
badhe katindakaken dening temanten kekalih kasmanggaken. Kapurwakan temanten kekalih sumungkem dhumateng danipun Bapak Swarkam saha Ibu Sulastri. Rama iku kang luhure budi kang agung pangorbanane antuk pitutur kasembatan tansah pangesti mereka ayune putra tulus kangge nayu semanten-temanten kekalih genyo sowan Rama Ibu ngaturaken pangabektining pengajap genyo mangun bebrayan tansah pikantuk ridho berkah saking tiyang sepuh kekalih niki Bapak Swarkam saha Ibu satemah saged gayuh kamulyaning gesang tembayatan saged hangukir jiwa raga hangukir asmanipun tiyang sepuh kekalih ing ajeng sampun kula teraken bebasan saged kengkul dhuwur mendem jero kene iki anakku Cahayu lan kowe cah bagus sungguh marang bapak lan ibu kene ya Bu tak apura sekabehing luputmu tak paringi pangestu cah bagus lan kowe Cahayu muga anggonmu jejodohan tutup donya tutup akhirat muga Gusti enggal paring berkat satemah bapak lan ibu enggal bisa ngomong putu bebasane minangka berkah saka Gusti Cahayu lan kowe cah bagus. Ini Cahayu sumama marang bapak lan kowe cah bagus sumama marang ibu kene ya li. Sepira pote wong tuwa sepira bungae wong tuwa ing dina iki ora ana donga kang mandi kejaba dongane bapak lan ibu. Mula eling den eling wiwit saiki nganti tumekaning puputing yuswa eling marang wong tuwa ya li ya Cahayu ing kono mahandani bisa urip kang mulya satemah winulya ya li ya wis sakmene wae anggon musung kemarang bapak lan ibu kae wis dirantu para sepuh sing padha rawuh dina iki sing uga bakal paring pangestu marang kowe sak keloro Cahayu lan kowe cah bagus. Paripurna nggenya sumungkem siat waja temanten kekalih dumateng Rama lan Ibu.